Dalamnya pun sih gong. Cangkringan. Cangkringan kalau main gak? Iya cangkringan kalau main kemudian cangkringan. Gong, kalau wingi kok pagi ini kan teng Blitar Wetan nih ku. Patus napa gong? Karena kalau lagi Blitar Wetan ini nggak cangkringan lah. Kalau coba kalau ngalor. Ngalor ya? Iya ngalor patok netan. Lah tadi kok patus sakit gong? Iya. Oh, jadi kan patusnya tempuh di mana nanti nih gong? Kolong gandian, karena ini pelanggan gandian itu nakal. Pribon kau nakal lekong? Lek jonge pat payung aja di jadi. Oh. Lek kalau ini aku mendet saat tenglere ngantru. Lereng ngantru ya? Iya. Lereng ngantru. Kau tahu niku sak setunggal badinya pinter kong? Alah, ini macam miskin, dia nasi 500, dia nasi 300. Sedinten iso ngedalnya pinter niku? Alah, kong lagi ngamuk ngelalak kong, buatan menetap kau zaman jenong. Buatan mesti ya? Iya, ngoten niku jenengan setore teng bakul jagung napa teng mundi? Nggih, bakul jagung, bakul buah, bakul napa? Janganan itu. Tapi sering-sering jenengan dugekne napa tiange? Mboten tiang ten dio kula. Oh, ngoten. Kula kan kula kan dhewe. Pengepul sak niku. Nggih. Jenengan sadian sak niku awet tahun pinten, Kong? Cowo jaman beda pancen, sak derenge tahun 90. Wah. Ya kula metu lahir 90 niku mawon kula walimah teng Bonagung muni ganti klambi nggih. Selakan sak durut kandang niku jaman. Jaman semoten jaman sepeda ontel. Nggih, jaman napa? Tak niku mawon tahun 30 tahun lebih. 30 tahun, ya. Anu, Kong, napa jenenge? Jaman semonten kali jaman saat ini kini ku sadian sak penak mundi kong. Oh iya, oh, jaman sak monten ini juga rojo penak kulo kan. Wau ini sak jaring tahun 90 pun bakul sak terus tahun 2004 kulo kan. Musul anak kulo yang Kendari gitu kok. Kendari? Iya. Si nomor pinter niku? Nomor kale. Nomor kale ya. Tunggalan dan Tenggerang Mayu Jawa Barat. Wah, wah, putrane pinten to, Kong? Gangsal, Kom Satun. Kom, terus sing mbaturi jenengan wonten kiyen? Sing calone tunggal gedhe niku sakniki sampeyan Malang Merintang ing Taiwan lanang. Oh, lanang. Nggih, lanang telu. Sing sito enten Serengat. Nggih. Sing sito enten Bolorejo. Nggih. Sing sito dalan tunggal gedhe. Oh, niku lan sing jaler. Lanang kabeh niku. Lho, sing tebih berarti sing wedok. Nggih, sing wedok. Indramayu kali pundi, Pak? Kendari, Sulawesi Tenggara. Wah. Ala mboten duwe-duwe umpama Kendari niku nggih. Ngeber. Pak, rene aku kangen. Muli lan duwe-duwe golek utangan sik muli tak kangeni. Sing sing Indramayu nggih ngoten. Aku kangen kowe rene Pak. Soale lah anak kula niki lek umpama Indramayu niku terus terang nggih mboten pamer. Mboten duwe kriku senang sanggo mobil. Mboten iki lek telase niku kadang-kadang nggih selawe 20 juta ngoten mergo anakku ngoman banget. Dadi sira nggowo kanca welas napa niku tenggorokku sapa? Yang pundi-pundi ngebos sih ngono. Nyebut damel apa tuh kong mereka kong? Pemborong. Oh, oh pemborong pantesan. Orang kaya berarti kak. Lek sing teng Kendari kong? Sing Kendari ini gue sadane mboten berarti sing boe. Tapi anake wah sok suki pas ngomong. Oh putune masih putune jenengan. Oh nggih dadi sing sing pelaut enten sing duwe kapal nglakone kapal golek iwak. Dewe niku enten sing jadi guru. Pancine jenengan pun mboten nyambut damel lho, Kong. Lah niki sampean kula niki terus terang lek diomongne kula mboten pamer. Pripun-pripun, Kong? Kula niki kalau sing Taiwan niku tiap sasi kaya pegawai negeri jatah 400. Nggih, nggih. Nggih. Tapi boleh cukup saat ini jogging deh. Kalau ini kadang-kadang ada bukti pun ngancam pengajian di mumpun kau yang ngancam itu. Terus selek nih, jongi minggu pahing, dia kau yang ngancam dari sepuluh nih terus terang deh. Wong panjang wong kerenyit kulek mangan bukan enak kadang-kadang deh. Mesti kan jopo lah nih ya. Masuk. Terus lah untungnya pun telas kau tuh kong. Alah untungnya kau buatkan masalah yang penting kan anu nih gelek lah. Nanti yang kan wayang
Nggih, sok hadir. Lah niku lho. Kong, lek wayang sing diremeni dalange sinten, Kong? Wis pokoke ngawet, pokoke dalang sak iki diremeni nggih. Mboten enten iki kaya anom, kaya mantep. Lek durung aku kula dimeni gondrong. Gelung Agung itu kan kareng kali minto nopo niku nggih timbangane turu sore. Oh, ngaten. Kong kula kok supe to dereng kenalan to, Kong. Asmane sinten, Kong? Kula jeneng Jawa. Sinten, Kong? Purnomo. Purnomo tok, Kong. Nggih, Purnomo. Mas sampean kula kandhani nggih. Nggih, nggih. Dunyo niki sing netone kaya kula jenenge mboten enten. Pripun, Kong niku? Ya kula niki pokoke Rasulullah persis ya kula niki. Netone kula niki. Dintene Senin. Senin. Jamnya jam 6, jadi ini jadi mulut, tanggalnya tanggal 12. Masya Allah. Pas padang bulan lah ini. Pas padang bulan. Bukan tanggal 12. Tapi yang jenisnya Purnomo itu, mereka bajukan datanya keliru. Jenisnya Purnomo ini mesti tanggal 15, lalu tanggal 12. Kurang telung dino. Kurang telung dino. Alhamdulillah. Tapi ini asmonya nggak pun kinaris, Kong. Yeah. Asmane Purnomo nggih? Nggih. Yeah. Nggih, berarti niku lek cara basa Arabe kan rembulan purnama. Nggih. Okay. Okay. Tapi ngeten kula kadang-kadang lek eneng wong sing jenenge Imam, jenenge Muhammad niku kula gojrok. Kowe jenengmu Imam, jenenge Muhammad iki lek ora salat ora pas. Tapi lek jeneng Purnomo iki jenenge wong umum ora salat ora masalah. Nggih lho. Nggih. Lah niku sampean kula critani, kula niki nate awak kula niki menyonyong kabeh. Mereka zaman sak monten niku enten jaranan dugi Kaligoro. Nggih. Lah sinumpak delengan niku wedok jenenge Siti Muawanah padha karo jenenge anak kula sing balek. Lah tetep kalih kula, Mbak. Zaman iki wong tuane le jenenge kleru, kleru iki Mas, kula tasih dicelok Mas, nggih, tasih no. Nggih, nggih, nggih. Ya wong sampean iki jenenge Siti Muawanah iki mesine eneng panggung ceramah lah kok sampean numpak jaranan iki edan. Oh, rupol plus bohan. Jadi sing patah jenenge pripun? Ya kuwi jarane cuk iki moso kebalan ngono. Lah jenenge Siti Muawanah iki ora patah lho. Sakniki umpama ngene ya. Kaya lek lek jenenge wong kaya jenenge anu Lukfi Hasan Isa gitu. Lukfi niku budi pekerti, Hasan niku budi bagus. Bagus. SK niku sudah ditentukan atau sudah barang tentu. Lek digandeng nih sudah barang tentu mempunyai budi pekerti yang baik. Sing dae korupsi daging sapi ngoten niku. Apa ya? KS, Bang. Ben? Wong PKS. Ya iya apa ya, Pak? Kong. Kula wastani wau semangat ge. Antusias ge. Jenengan kok nggih nyuwambung kalih perkara sing nggih, nggih to. Niku sian apa mondok to, Kong? Alah. Jangan sumber kari ge kok kelungulan mule. Oh, tapi pernah mondok, Kong nggih. Nggih. Terus niku ge masalah pertanyaan sing urut wae to, Kong. Sing anu mboten sing pertanyaan iki yang lintu wau nate ajeng kula takon. Kula niki terus terang zaman kula kanjaran. Nggih. Kula niki lek diomongne lho. Nggih, nggih, nggih. Kula niki zaman tahun 62 niku enten Irian. Irian, Kong. Nggih, Irian. Nggih, nggih. Buat mulai terangnya sing ngopo nyambut gawe mesti mulai terangnya. Kula nggak ada kanca jenenge Soduk. Niku sinten, Kong? Soduk jenenge kira. Soduk. Nggih, kira se jenenge samaran apa ya? Niku kula teng Punjiman dene lho. Teng Punjiman kula dene lho. Kula takoni. Kamu itu mempunyai agama apa? Agama itu apa tepat kirene ngono. Nggih. Nah, ini wong niku lho, gue. Jangankan kok syahadat salat haji poso kok ngerti yo. Riyoyo Idul Adha kalau riyoyo Idul Fitri ini lho dia mesti ngertos. Oh, ngaten. Nah, terus niku lek kaya ngaten niku nek ajine kula tangkasen lek enten donya. Proses itu kuwi lek ana akhirat bucu. Akhirat itu bulan itu. Apa salat dene ngono enten sing ngono. Niku buat nene sing arah niku. Lah niku lho lek niku nggih tunggalen niku enten pertanyaan niku yang koyok macam ni tu besok prosesnya dos dulu. Yeah. Okay, Mas, sing barang harta tak kau tapi. Anu Kong, sing kula amati kula kan nggih waktu betul Kong. Nggih. Jenengan niku kan mesti setiap hadir kan mesti tanglet ta Kong. Nggih, mesti. Ngoten niku nggih sak derenge sinau ya Kong.
kadang-kadang suatu saat itu dalam perjalanan itu roh ngoten nggih. Tumpuk-tumpuk Mas, tapi lek rasa tulis pemain perjalanan itu enten enten kinting ning bakal pertanyaan ngeten niku lek boten ditulis lali. Nggih. Itu wayahe lali ngeten. Kong, gak ada pesen untuk lari-lari nom, Kong? Nggih. Pesene lek dateng lari-lari nom napa, Kong? Ngeten lho. Masalah lari nom itu kalau bergaul itu jangan mandang siapapun. Nabi. Nah, asalkan tidak menyinggung perasaan orang lain. Jadi bergaul itu kalau kalian tidak kiri-kiri itu tidak masalah. Tapi jangan sampai membuat sakit hatinya orang lain. Dan terus singkelet yang larung. Oh, ngatur ya, nggih. Yang larung itu hiburan loh. Nggih, nggih. Kancane pirang-pirang, bukan anu, pokoknya bukan lo-loan. Kancane pirang-pirang. Awet enam kan, nggih? Ini ambil. Railan kula. Benjing lek ngopi ngajak kula, Kong. Nggih. Railan kula lahiran tahun 38. Oh, lahiran pinten, Kong? 38. Berarti sakniki 84 atau 85. Pira, Pak? 38. Berarti saiki 2085. Wah. Kanca niku kula asline mboten ngriki, Mas. Kalau hasilnya ingin kademangan juga. Oh, hasilnya kademangan ya? Ijulnya kademangan. Istrinya tasik suk anu geng? Iya, saya bujuk lo lahiran tahun 70. Iya, sehat buger gak tenang ya? Alhamdulillah. Lo karena 38. Kong, kuncinya awet. Awet muda katanya jenengan terus pangga. Semangat nih kenapa, Kong? Iya nih, Kong. Pelegal jangan pilih-pilih. Iya. Terus saya nginyang warung gitu. Jadi upaman jelek wayang macam ni juga, orang sampai apa yang barang yang terlarang lah, pokoknya seneng lah macam mawar. Bujur biasa. Wayang ngopi kan ya? Ngopi, iya. Kong, seumuran jenengan ngoten niku kita asik kelan mboten, Kong? Nen, itu saat sekarang aja anu. Yo, Mas Rejo, orang pakai berfungsi lah. Guyar kok sing terakhir kok mboten apa-apa kok ya. Iki panjenengan apa? Niki damel pengalaman kula sing tak enem, Kong. Maksude, wah, aku ya tau duwe sahabat ya guru. Kakung rumahe kala mayan jenenge Mbah Purnomo. Ceritane mekaten. Lah ngoten niku lek jamu pripun, Kong? Tasik jamu mboten ngateni. Wah, iki ora kena ditakokne ya iki masalah niku, Jon. Sing penting iki dari segi sampean iki kula mboten niku iki awak kula koyoke mboten jan parase lek masalah salat iki lho. Nggih nggih nggih. Niku cingkuh takyat tawal niku blas mboten kaget nggih. Robi biri ngapa niku namung nyedhit tok. Terus lek takyat akhir ngelobonake pikir iku iso. Luar biasa. Ini guys, sekilas wawancara dengan Mbah Purnomo. Terus semua ini tuh pulang berenggi. Oh ngatur kok ya? Nggih, saya. Makanya beda nak sampean ketemu kali, wong sing ngaku-ngaku cuek gitu. Nggih, nggih. Itu sampean takoni. Bahasa Jepang ini sing sampean isani nopo? Napa, Kong? Bahasa Jepang niku sing sampean isani nopo? Lek kula bahasa Jepang mesti sakit, tapi lek kegiatan Jepang sehari-hari loro. Napa, Kong? Ya misale kaya taiso. Napa, Kong niku, Kong? Taiso niku olahraga. Oh, olahraga taiso ke. Taiso, taiso. Terus tekan kapas. Napa, Kong? Nandur kapas dari zaman sakmene. Oh, nggih. Okay. Terus jenenge perangkat desa niku nopo? Tapi kula sedulur lan kumincok, mergo bapak kula jadi kumincok perangkat desa niku enten jenenge kumincok asato dibodang senendang kucing kei ya. Kucing kei niki kula roh mergo mbak yu kula jadi kucing kei. Napa niku? Kucing kei niku bantu kantor desa sing kan umpama metu telo, umpama metu napa iki lan arani
Mutioro. Kucencai kong. Kucencai. Ini ku bahasa Jepang ya? Iya, kucencai. Gudang Senendan itu ya, bahasa Jepang. Ayah ini mulai nanya udah kita anggapin lah. Apa? Ya kenapa tuh kong? Damper inspirasi yang nama kong. Wes Beijing ketemu malah lewatan ke? Halo. Wah. Ketemu malah kan Jon Agung. Nge. Tenganu. Nge. Kalau kawan nih. Kocok kulo yang kurang telu ini pengganti. Kalau kulo disukani ya dia kong, game semangat kong. Napa dia? Serban apa-apa kong, tesbeh apa. Nggak, serban ini serban namo. Nggak, kulo buron kong. Nggak, buron nggak. Nggak, nggak. Salam buat terlalu. Nggak, nggak, nggak. Salim kong, salim kong. Nah. Alhamdulillah, ada pilihan. Oh, nggak no kong. Reporterannya. Oke guys, kita ketemu Mbah Purnomo yang dulu sempat pernah pengalaman bersama orang Jepang ya toh. Mbah Purnomo di sini boleh dibilang wong paling sepuh ya guys. Kumpulannya bergane 66 ngene iki. Nah, hari ini kita acara Lailatul Istimak guys. Oh, lembaga takmir masjid sekecamatan Wonodadi. Saya kenalkan beliau-beliau ketua tanfid NU Wonodadi ini dia. Mbah Roe Suryae niki. Niki Ra'is Suryah Cabang Blitar ya toh. Perumus Cabang Blitar. Alumni Lirboyo. Niki Mbah Lurah. Dua dua. Niki Mbah Yai penasehate dua gitu. Niki kula terkenalne sing 66 guys. Ini kiai yang lagi naik daun guys, namanya Bapak Fauzi Arwani. Ini Gus yang kita punya. Yes, kita Gus, punya apa? Gus Inul. Kita punya apa Bon? Iki macane Wonodadi. Ini naik daun apa lagi? Lekas. Iki segera garangan, tapi ketua Basu Masail. Gue juga kita, ya tak? Iki kita garangan, tapi uang sing ngalim tenan guys. Iya toh. Hati-hati lek guyu ngene kentek-kentek iki rondo. Tapi sing sak sepuh. Enak buat. Hooh guys. Iki Pak Mohtar. Iki dilungkasno kok viral iki. Wonge sayange kuru. Viral. Wedi karo nyonyane ketok iki. Hai Pak Mohtar. Bojone ayu. Oh, makane meteng-meteng. Iki tim Basu Masail saya kenalkan guys ya. Satu Pak Mohtar. Ini ketuane. Iki perumuse iki wong loro iki. Nah, iki Gus madhep rene. Nah, guys. Kata-kata hari ini apa, Gus? Jangan telat. Mulai ayo nyawake aku. Gus, kata-kata hari ini apa Gus? Lagi viral. Sing nyuting lagi naik subscribe. Bah, kayak ngeneng. Dungane boleh diungkas bayaran ya, tak sakuran. Subscribe-nya wis 6.000 muncul. Pak Mohtar, ayo senyum-senyum. Pak Mohtar, kata-kata apa? Jolali misaan. Gue emang gue seburuk burung. Guys, kalau sing suarane enak menggasak wana dadi iki paling enak iki. Namane Ilham Ansori, muridku iki. Muridnya pengen awane gurune. Lah kabeh liyane tak kenale penggede-penggede kan ya sing nyoteng gurune. Terakhir kita sepil ketua LTM, guys. Yang energik ganteng iki yo tamatan kuliah UIN namanya Mas Irsyad anake sitok bojone wayu bos pitik ndok siap
Lek iki pegawai negeri kepala sekolah namanya Anam. Anam rahmatullah, cedek kuburan. Dina elek mati. Isa-isa. Lek iki jenenge Pak Dasir, mantan ketua NO. Saiki ngesore dadi kesorku pangkate. Jongkol. Iki Fahim yang takut wanita. Makane ra duwe cewek. Go, yu dia. Mas Fahim pun gadah cewek. Pun. Oke. Semenjak enak karo cewek. Langsung akeh. Oh, semenjak dekat dengan ini. Ini juga murid saya, guys. Namanya sopo? Cak Ju. Arju. Cak Ju. Dari Kunir. Barusan kelar kuliah S1. Daftar S2. Cita-citanya jadi dokter. Jadi dosen di Tulungagung. Amin. Sayangnya rong duwe cewek. Bum pun. Sampun. Pun oke okay, nih. Wah, ngono. Pani rabi dong. Bun, jenengan pangestune mawon. Guys, iki Satgas ST, guys. Sing tugas di perempatan Pondok Kunir ya ini. Ih, walaupun malam ini acara LTM cek berbau ST mergo dihadiri Satgas. Lah iki, guys. Iki perwira banser wana dadi. Kenale nama. Nama Letnan Jenderal. Wis rasa terus lah. Tenanan iki. Rasa. Botoe rempang. Iki anu guys. Galang lho. Sampean butuh suwuk ya, goleki wong iki. Yap. Ya ta. Suwuk. Iki mantan saiki dadi penasehat NO. Gila seragamnya. Percaya pora. Ya ta. Kata-katanya hari ini, Mbah. Kata-katanya ya enjoy ya mana ya? Genawet 6 ya? Semua lancar kayak Mbak Purnomo banget ya? Gak repot-repot, mau ketuk batas. Aku sewenang sama wawancara karo Mbak Purnomo. Guys, jangan lupa ya like and subscribe Pencari Surga TV ya. Teko omah kok dilihat Pencari Surga TV. Pah, ini loh, Klambi Abang kita gayaan dewe. Kopi asin ya? Nah, ini Pak D, kata-kata apa Pak D? Bos go pecel. Sing di? Klambi Abang kuwi bos go pecel. Gone maksudnya Pak D? Sambal kacang, awak pecel, kamu cencang. Oh ngono. Ngendi Pak D lek manggrok Pak D? Nang warunge dhewe to. Oh ngono, gak maksudnya ngendi? Idul pasar etan dalam. Oh warung kopi. Iyalah. Masuk guys, lek ngopi liwat pasar gambar golek ana wong iki. Yap. Iya to. Gratis neng ya pantese ngono. Apa deh? Betul. Kata-katane piye? Tetep eling dawuh Gusti krana urip kuwi wis pinesti. Ngono Pak Mas, pinter ya bakal sego pecel. Oke, sing ita itu mang jajal ki duwe kata-kata perake ayo, tokno. Mangan telo banyune putih. Heeh. Ayo bola. Padha nyedeng sing sugih. Ngono. Tak kira cedhek opo. Jebule kedonya. Sing sugih apa sugih ilmu. Wah, terus. Sugihnya sugih waras. Oh ngono to. Wah nek terusane berarti, Mang. Heeh. Oh ngono. Bandha ya ora duwe. Heeh, terus sapa nek? Bojo mek siji. Heeh. Wis mek kuwi tok ra nek liyane. Bojo siji sing nek gambar. Sini gandian enak. Gambar kayak wayu tapi lagi demok. Oh ngono. Demok menengah sini gambar kayak. Oh. Sini kamar gue coba. Iki ilmu pleset tadi. Ampuh guys iki. Lagi. Lanjut lagi. Iki isi nana gue lanjut. Iki guys, sahabat saya guys punya kata-kata dari Bapak Takim. Sepi sementara nih. Iki guys, awakmu loro diparani wong iki guys. Iki ketua LK tim kesehatan yang kita punya Wonodadi. Iki lagi menggagas arep tuku ambulan. Engko lek wis duwe engko launching-e digawane ST nyel. Nah, iki ketoke beliau ya ST nyel, guys. Tapi ora patek ngetok. Sing ketok wagah aku. Mbah aja madhep ngetane ta mbah madhep rene wae di sapa kene penggemare Pencari Surga TV. Bebah, kata-kata hari ini bebah, acara malam hari ini sukses. Alhamdulillah sukses.
lanjut tahun bulan depan. Bulan depan acara apa, Mbah? Rutinane no. Rutinane ya. Nah. Masuk Pak Eko, piye, Mbah? Kata-katane, Mbah. Lewat. Lewat ya kata-katane. Ono ya. Wes ana makmu bae, Mbah. Mbah. Gila, guys, ya. Iki tak mire, guys. Iki yang ono. Baik, piye jek sugih kata-katae. Yes, alhamdulillah. Kabeh paling siapa? Ngono, Mbah ya. Nggih. Masuk. Pesene untuk jamaah piye, Mbah? Pesene jamaah? Yes. Bukan lho, tahun bulan depan luwih kompak. Ngono, Mbah ya. Nggih, luwih kompak. Masuk. Dengan Bapak siapa? Ini Pak Mami. Bapak Mami. Ketuk iki lho, guys. Tak mire masjid, guys. Karena nek wong iki bingung golek sumbangan. Gas iki tak spil kok kaduan. Wah, Gusi aku rong salim e. Salim Gus. Merjubu YouTube. Halo guys, wong ngoplar iki ben enek gunane. Semangat. Mbak Haji. Mbak Haji, kata-katane piye Mbak Haji? Pripun Mbak Haji? Pak Haji sih nasihat itu dengan Pak Haji. Nasihat itu Haji matur kula ngono. Mbah Yai ini uisi nak di soteng. Orang mutong nyambut gawe gas, nyambut gawe golek penghasilan. Khidmah menang, ngono lho gas. Goro-goro mari goro. Oke guys. Cukup sudah acara LTM pada malam hari ini, alhamdulillah dihadiri lebih dari 150 orang ya, sewono dadi. Yang setiap masjid itu diwakili takmir rata-rata lebih dari 3 orang. Wono dadi ada berapa masjid, Mas? 41 lek ping 3 berarti wis 120 tambah pengurusnya 20 tambah pengurus MBC ini 20 tambah pengurus LBM 15 tambah penggembira penyotinge 3 berarti wis pira, guys? Ping 0, guys. 150 punjul to. Iku berkate persediaannya 200 kurang sedikit. Lah iki makane dobel, ketua LBM dobel loro. Nggih. Iki ya dobel loro. Wong kuru-kuru dobel to, Gus. Oke, guys. Cukup sekian perjumpaan kita pada malam hari ini ya. Ada kurang dan kekurangannya mohon maaf. Kita bertemu di ST besok. Hari malam Selasa. Malam Jumat kemarin kita absen karena rodok ndak penak terus tripote ya moh. Pangestune guys iso tuku tripod guys, ngono ya. Jolali di like and subscribe-nya.